korban beroya. Astaghfirullah minan khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan salihah. Ya Rasulullah salamun alaih, ya rafi'ah sya'ni wa darati. Yeah.
iman tauhite bagus sesatmu boleh omati de bagus sesatmu boleh omati de kamaran soleh bagus hati ini Rifate Buko hakikon Manjing rasane Buko hakikon Manjing rasane Al-Quran toti Wahyu minoyo Jarum dodo Bintang cepaki Ing jarum dodo Mandil hati Lan pikirani Merasa ing badan Kakweh jarum Rasul dati pedoman minongko dalan manjingi iman minongko dalan manjingi iman ya Rasulullah Ya Rafi Ashani wa Daraji Afatayaji Rautal Alami Ya Uhayl Al-Judi wal Karami Ya Uhayl Al-Judi wal Kelawan Allah Kang Maha Suci Kudu rangkulan Rino lamangi Titirakati Tiriadohi Fikir langsulo Jangan dilani Fikir langsulo Jangan dilani Uripe ayah Rumongso aman Tunungi rasa Jan pas-pasan Kabeh tinakir Saking pengiran Kabeh tinakir Saking pengiran Ya Rasulullah Salamun alai Ya Rafi Ashani wa Daraji
kita Nabi Muhammad panutan kita. Ayo ngelakoni sakabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor toto dohire ananging mulia mangom derajate ananging mulia lamun palastro ing pungkasane ora kesasar rong lan sot mane den kadang Allah swarga manggone Jawa
diutus.